Ah, mumet. Mumet. Kok iso lo? Alah, keringet mugi lo, Mas. Ya. Iki piye to? Mangku kok mbok tibakne lo. Kowe ora cetroh. Kowe tes boyo ekspresi ngono lo. Lho, piye? Ketoke mangku ning mbok kambang ora mbok net tenanan. Wajan, monggo Bu, badhe ngersake celengan monggo. Ya ning iki notek iki lho. Apane lho? Mak genjuk iki opo? Oh ya diajeng garwanipun tiyang kathah, Yayi. Tiyang kathah piye to? Bumun aku. Lia Centil Wati Yu. Teletabis peradok rono Teletabis heeh nek nyawang ndak oh, iya. Klangak ya jenengan ngandak iya oh aku iso ya wek ana wajan nah. Ora aku yo gumun karo iki kok bocah kok mung setugel iki piye ngono lho wong kok mung sak ipel-ipel lho iki bocah iki penyanyi ayu-ayu rusuhe rap to iki lho piye Thomas kowe mau muni apa lah ya menungso kok mung sak ipel-ipel kaya ngono aja pengok pirang-pirang lah piye ping pindho wae bocah kok sak ipel-ipel wis titik lah ya wong bocah kok mung sak ipel ipel wis titik oh ngono aja peng pirang-pirang iyalah piye Kang Mas Uncek mau perjalanane ah mumet kok iso lho alah keringet mugi lho Mas ya lah ya mbok ya dilami urung-urung kok keringetan lho ajan piye Mas payetmu ngeneki rayu blakur kabeh oh alah sayang ajan piye kok baguse kaya ngono alah jongono lho alah enje menika sakderepun ngaturake lajeng siang nggih dumateng Bapak Ibu para lenggah lalu sepanggian kali kula lan sak rombongan Cakrabuana oh Cakrabuana mijil saking Krajan Kismaya Sambaya Lali. Ngono wae. Menika mboten Pak Supriyono. Pak Supriyono. Mboten kata lumpen kagem temanten kalih nggih mugi saged langgeng antuk tuntut Allahumma. Amin. Tur gek ndang meteng sik Mas Uncek. Hah? Gek ndang meteng sik. Yo ora sah mbok kon yen kowe. Lah iya meteng terus ndek anak. Nek iso ki cukup loro. Nek iso ki ya metu wedok sik. Penak lanang sik. Eh penak wedok. Iso bantu wong tuwa. Beda. Bedone piye? Ah, nek wedok wis sing genah 2 taun disapeh gelem. Ya lanang. Ngantek tuwek gak gelem disapeh. Contone. Sopo kuwi? Bapak-bapak. Ketar acet. Ayo, Mas. Kepiye? Ayo, saiki yo ditanjakke dong kono dong kene. Dibawani melok 6. Mbok iki mbok jangleng ngono. Jangleng ki opo? Ngadeg nyok. Ya mbok wis ngadeg kene kok jangglengi basa ngendi to lho. Lah iya, mbok yo ngadeg ngono apa yo musak. Ngapunten Mbak, menika pun pol nggih sementen. Oh, sakmono kuwi. Niki jane njur kata nggih pun ngadeg lho niki. Apa kuwi? Sikil. Oh, sikil. Dikira apa? Ini Mas Uncek, sini-sini. Awas. Sini-sini Mas Uncek, wajan. Wajan. Monggo Bu, badhe ngersake celengan monggo. Menungso. Celengan persis nek ngene iki wajan duh wong ayu kowe gandrung Mas rekake nek gandrung iki yo aku dipangku no we. Pangku Mas mbok yo aja ngono lah mbok yo nyawang kahanane kepiye lho heeh sikilku karo nggonamu ki gedhe nggonamu mosok kon mangku wi lah piye no Pangku. Iya ya, jenenge wong gandrung cilik ngene ya lanang kok ya. Wis tak lakone jalukmu apa? Peputane ngati. Iki piye to? Mangku kok mbok tibakne lho. Kowe ora cetro.
kowe tes boyo ekspresi ngono lho. Lho piye? Ketoke mangku ning mbok kambang ora mbok net tenanan. Lho kok terus mangek ngene ya aku ya. Kene gen gebak. Nah, ngono. Gebak ta? Iya, Nur. Peluk, Mas. Kowe kaya piala bergilir mbok angkat. Lah iya piye? Yo gandrung. Kaya ngene wong nandhang asmara. Mas, ana apa? Nek ngrangkul ki mbok le penuh ngene lho. Iki wis penuh iki. Iki mbok yo ngene iki lho. Iya ning iki notek iki lho. Apane lho? Mak genjuk iki kok. Wah, alah santek ku kok. Lah aku yo wis pol ngene lho. Iya. Apa ta waktu dewe diajeng apa? Oh, kaget mas. Piye kang mas? Kae recor-recor asa digagas. Kae iki do serik. Ora ketoke ya serik. Peh aku cedhak penyanyi. Lah iya. Yo aja meri nyatre sikune wong ganteng ya ngene iki kok. Alah kece. Piye Kang Mas? Lah. Aku mosok arep njeluk diajeng to. Iya no. Lho kan nek gandrung iki ya patute diajeng ngono. Oh ya diajeng garwanipun tiyang kathah yayi. Tiyang kathah piye to? Bumun aku. Lah aku jare bojomu kok garwane tiyang kathah lho. Lah kepiye to? Aku mau po kleru. Kleru. Mbok le ngrayu ki mbok le mesra ngono. Diajeng garwanipun kacang yayi. Eh. Iki piye to? Kok ngemeng ngerambut mbok ya sing bener ngono lho, Mas. Iya. Lah nek kowe iki dicondro kaya kendaraan lan lungguh ngene iki kok. Oh, kaya kendaraan apa, Mas? Kaya plethuk. Ma, aku kok kaya plethuk lho. Eh, plethuke apik. Bensinnya ngirit. Heeh. Nah, terus tanjakane kuat. Iya. Ora tau ngiklik. Terus nek ibarate kendaraan nah, opo piye? Iki speedometer. Speedometer. Gelunghamu iki speedometer. Terus lampu depan kuwi ndi? Raimu. Rai. Rai. Terus iki kiwa tengen setang. Setang. Rating. Ratinge ndi, Mas? Nah, kiwa tengen kan kembar. Ndi? Yo, hui. Sing ndi? Hui lho. Ora sing ndi to, Mas? Kuwi. Kuwi iki ndi? Iki kuping kuwi. Oh, kuping. Yeah. Terus rating sedele iki. Oh, sedele iki. Dari numpake. Iya. Aw. Aduh, Jan. Terus ning aku gur bingung e goleki nggon siji tok. Apa, Mas? Nggon bolongan busi ra ro. Alah, tak cilik ya goleki bolongan busi lho, gumun aku. Jan. Kowe kok ya pengin ngerti-ngerti men bolongan busi. Lah wong jenenge kendaraanan ya komplit to. Oh ngono. Yen rene busine ya ora iso mlaku. Iya, iya. Bolongane busi ngupil pora. Ayo tak jak ning mburi. Ngopo? Tak kekrek. Aja galak-galak. Ora, ora sayang. Iya. Duh, dewa. Jawa toko. Iki ngelirik apa lho? Mah aku. Iki ngelirik apa? Ngelirik apa? Ora apa-apa. Eh. Santekku mah, mah kono. Kuwi lho kalungmu. Oh, kalung. Ya kono dilanjutke. Walas sono mring wa mami. Lah suarane kaya MC tenan iki. Besok kapan katekan. Turun. Mas Suncek. Apa? Turun. Padha bawe obah. Midok. Jejer. Iya. Lan wong ayu. Piye Kang Mas? Pangku genti. Umpama nahkoda. Umpamane aku nahkoda Kang Mas. Tanpa
prahu sasat sara ten jolotri piye nyedam sari as moro lajeng langgamipun nggih Kang Mas mangga diajeng diajeng kok piye Kang Mas ketok cilik apane lho sing lanang ngono oh. Ya kene tak pangku. Aku mandar bayangke lho. Piye? Umpamane tenanan dadi bojo ngono ki kepiye ngono lho. Aku ki ya malah musibah nek pamande bojo kowe. Kok musibah lho? Musibah wong aku ki dawane sakmene mosok sampean mung setugel kaya ngono. Berkah. Lho kok iso berkah? Setugel kan wonge ngirit. Kok iso? Pakaian karo tengah meter iso ngisor nduran lho. Oh iya. Sampeyan yang mati ra ngrekasake tangga. Lah piye? Buntel jarik wis bopong ngono wae. Oh iya ya pinter. Tak regem-regem layangmu. Nyanyi terus mundur-mundur. Loh, wong jenenge nari kene kene kene. Nah. Nek jenenge wong beksa ki ya seblak. Piye ta Mas? Nek mundur ya mundur. Ngono ta. Nek seblak, nek ukel. Ukel. Ngono lho piye ta? Oh, berarti nari ki nggo ukel terus seblak. Lah. Sip. Yo. Ukel. Seblak. Piye ta? Hah? Ki mau apa? Mbul aku. Kowe kok wani? Ora jare ukel terus seblak lah. Santekku kok jan bocah-bocah iki. Mas, kowe lak sayang karo aku to, Mas? Heeh. Lah terus nek sayang ki mbok aku ya dicium ngono lho. Hah? Dicium. Tenane lho. Alah, tenan lho. Tenan. Acak gitu ku ya. Heh. Ora. Kose aku ki njaluk sayang, Mas. Lah iya. Sayang yo nggon pipi no. Piye to, Mas? Ndak. Lah kowe ra ndodo apa ya gitu lho. Lho, piye-piye iki nek jenenge Piai Kakung ki kudu pibeksa. Kudu iso no. Nggon pipi. Heeh, nggon pipi. Pipi kono apa kene? Ya pipi ke. He. Hah. Ora. Apa? Pipi kene lho. Heh. Mas, pipi kene lho. Lah kono ya ora gitu. Ngopo iki? Kene Mas, jane aku ki sayang karo kowe tak pangku gendhi kene. Wah, Jan. Tenane lho. Lumayan. Lah. Lah kok persis kaya anakku. Iyalah, eh dimimi ibu. Wah, buke. Kon ngemi. Mah.
Nek wis dadi anakku nopo ya ra seneng to jane iki. Ya, ya seneng aku. Ndebok ngene iki ngerti ya ora metu aku. Lah piye? Ben ana nang jero. Kok iso lho? Lah katimbang lair nang alam donya kahanan kaya ngene lho. Lah iya iki mbiyen ki anake wong akeh, mulane wujudmu lak kaya ngene to. Oh. Kowe iki mbiyen anake wong akeh. Anake wong akeh. Heeh. Dadi nggo rempon ngono mbok e dhisik. Wes mbok e kesel. Ditulak. Oh, kene jimbokne panganan. Nah, tak dulang ya. Aku dadi anake. Iya, dadi anakku. Heeh. Nah, Pak e matine kapan? Kowe ra ndek, Pak. Kok Pak e matine? Apa? Loh, piye ta? Gila nih. Jare njaluk makem. Iya, makem wis terus didulangke ngono wae kok dipamahke lho. Lho nek jenenge bayi iki ngendi dipamahne. Lah niki bayi untune nyerangah. Gila nih, ora cetho penyanyi iki. Salim sik. Salim iki lho bolone. Wah, Salim. Kowe durung tau ngerti ketek, Dik. Salim. Salim sik no. Lah kok kowe takok kowe urung tau ngerti ketek, Dik. Lah terus aku kon Salim rumah sama ketheke ngono. Ya matur nuwun, Mbak. Nah, aku ketek berarti kowe ya bruke ngono lah. Iya. Ya, Ruk. Ya, Ruk, Bro. Lah. Uncek sini. Hop. Apa? Tak kandani. Kowe iki wong lanang ora usah kemaken. Mlaku iki mbok biasa. Ya ta? Sing kemaken iki ya sapa lho? Mlaku iki ora usah dipekekehke. Gejek iki. Mlaku iki biasa, aja dipekekehke, Mo. Ngene iki kawan bayi ya. Ora kok kemaki ngono ki ora. Walah, ngono. Tak kira ki nek mlakumu dipekekehke, mlaku kok apa nek mlaku kok. Iki kawan bayi ya cerot. Ora cerot. Ya wis, asun cek. Duduk. Sing rapet. Heeh. Ayo bae. Padha bae. Nah, coba sing rapet. Laku, mlakune sing rapet. Sing rapet ya terus kepiye malah kon nginang ngene. Engga, Yung. Nggih, mangga, Yung. Piye, Mas? Ora tuwekmu sobene ora nganti bae ngono kuwi. Lho la piye? Kowe umur 40-45 ana wis sungkuk ngene kowe ya. Kok ya bojimu elek men lho, Mas. Ora kok mujekne. Matur nuwun nggih Mbah Putri nggih sayange. Ya nuti. Saben-saben mapan turun. Thank you.
medal pasugatan daharan. Iya. Monggo le Bu dipun rahapi sakparengipun. Monggo Bu. Bu eleh ngajeng. Lah iya. Sing dahar ketok jemenakne. Jemenakke. Ya genah nopo. Lah iya. Lah nggih ketok seger. Wis salim sik, sampean ben anggap kowe salim. Oke. Seger siang Bu. Asmanipun sinten? Bu sinten asmanipun? Rasane kok wae jenenge. Oh. Rasa tekok wae jenenge. Oh ngono. Oh, oh Solo Baru. Nggih, Bu, mboten sah dolak alik, Bu, niku kembang piring, Bu. Senes iwak. Dolak alik iki ro. Saben, saben.